Kiai Celkel. Apa? Kiai Celkel. Celkel ki? Celkel. Ngeluk-ngeluk. Circle. Celkel. Udus. Anoman tansah pinanganing kawidadan Premban miring sambika kepareng kula ngaturaken sembah sumenging pangabekti kula kunjuk sandhem wudu paduka Premban Sabdawala tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestu Tamranana ya Tri mriki kula pendhingga jimat paripin gayana ing kasantosan Candreku Raden Antasena slamet tekamu pangestune simbah slamet tekaku ning pertapan Kembang Sore kene Mbah ora nemlan sewiji apa kepareng aku ngaturake sembah sungkemku katur ngersaning simbah Sabdawala tak tampa ndadekake bombong penggali wong tuwa apa to sababe dene aku nyaketake suwaning Cantrik Anoman karo Cantrik Antasena merga pirang-pirang cantrik kuwi sing padha swita marang Begawan Sabdawala kuwi sing tak sawang katon menjila mung cantrik loro ya kuwi Anoman karo Antasena. Lah ana ing kene tuwuh tandha pitakon sakjroning atiku. Coba to. Aku kuwi pendhita gunung. Papanku ning pagunungan adoh ratu cerak watu. Monggo upama ditaker babakan ngelmu, tak kira ngelmune Sabdawala kuwi ora bakal bisa imbang yen to ditanding karo ngelmune Anoman. Kanyata Anoman kuwi wis madheg pendhita. Wis puluhan taun wis dadi pendhita ana ing Pertapan Kendali Sada. Ning kok ndadak swita marang pendhita gunung kaya Sabdawala iki. Senggana wonten dawuh. Aku ora duwe ngelmu ingkang migunani tumraping uripmu. Ngelmuku ming ngelmu cethek. Ngelmuku ming ngelmu apa anane tegese ngelmune wong gunung, pendhita saka gunung. Apa to sebabe kok nganti akeh cantrik sing padha swita iki janjane ming kepengin do ngerteni piye to caraku nggo iso gawe kertas iso dadi dhuwit. Kuwi jane ming do tak apusi. Ning gandeng kabeh do swita karo aku ya tak tampa. Lah saiki aku tak takon karo kowe, jane lek mung sik tok golek iki apa to, Man? Nek ngelmu kasatriyan, ngelmu Aji Jaya Kawijayan to sing balung leting kulit, aku cetha ora duwe. Ngelmu babakan kawruh werda, aku mesti ya ming sithik ling ngerteni ngelmu kawruh werda. Lan tiping panggraita, keclaping cipta, aku ya kurang. Monggo kowe wis dadi pendhita pirang puluh taun. Lah saiki aku tak takon karo kowe sing tok golek iki apa? Yen pangapunten Mremban. Lebet lan cetheke ngelmu satunggiling Brahmana menika mboten katandha wonten pundi lenggahipun Brahmana menika kala wau. Nadyan paduka menika lenggah wonten ing Paredèn. Panjenengan menika lenggah wonten ing padusunan, kula nuwun sewu. Netepi dhateng tetembunganipun para sepuh ing sami nyebataken wonten tetembungan Girilusi jalma tan kena kira. Monggo miturut pitanganipun Anoman kula menika nggadahi gegebengan ingkang sepriki tasih kula tindakaken. Gegebenganmu apa? Nipun ingkang abdi menika tasih saged jumangkah. Kula tasih saged ngulir budi, ngulir pikir, budidaya tiyang gayuh. Wah, ngelmu menika mboten winatesan kathahing umur. Watun kula tasih saged nampi ngelmu. Ngelmu menika tentu kula upadi ngantos binjang puputing umur kula Penemban. Welaidian. Apik penemumu. Bener. Wong golek ngelmu kuwi ora winatesan umur. Ya kadang kala ana sing ngendikake, wis umur tuwa arep golek ngelmu arep apa. Lah aku janji penemu sing salah. Mergo wong urip ning alam padang kuwi kudu kedunungan ngelmu. Wong urip tanpa ngelmu kuwi kaya suwung kaya bumbung wong wang. Kuwi wekasan bakal gampang diblithuk dening kiwa tengene ingkang luwih pinter. Wekasan gampang dipinteri karo wong sing luwih pinter. Inggih Penemban. Mula bener penemumu. Waton pikiranmu isih iso nampa, tanganmu isih iso nampani utawa isih iso nyangking, sikilmu isih kena tok nggo mlaku, ngelmu kuwi aja nganti keri, tegese tansah diupadi tekan besok jaman apa wae.
Lah saiki aku tak takon karo kowe sing tok goleki ngelmuku ki apa? Wong aku wis kandhakake ngelmuku ki ngelmu sarwa cethek, to. Kowe mesti ngerti kondange nek bojoku papat, ya to. Mboten sinuwun. Mboten perempuan, mboten menika. Ginanipun menapa kula menika sampun sepuh. Arep tuwa kae? Kuwi ya perlu digunakake. Nggih. Nggih, nanging sanes menika. Lah terus apa? Kathah ing badhe kula suwunaken mriksa dhateng paduka Panembahan. Nek iso arep tak wangsuli, nek ra iso kuwi aja kagol atimu. Mergo menungsa kuwi winates. Menungsa kuwi ora sempurna. Inggih. Menungsa kedunungan tetembungan ina lali salah apes lan mati lan ora didit. Inggih. Inggih Panembahan. Saiki Raden Antasena sampeyan kuwi ya putra satriya tur dasare jagat ingkang keberbeken marang mandangi Raden Antasena satriya ndugal kewarisan dasare putu dewa tur bapakne satriya pengpengan nek lumrah panjenengan ki Ndara Antasena utawa Raden Antasena kuwi sawijining satriya ingkang tak kira kaya wis komplit apa sing dibutuhake. Kok dadak ketayalan sowan utawa suwita ngersani Begawan Sabdawala iki janjane ngopo? Ngelmu sing tok goleki apa? Nek perkara penemu ngelmu ora beda karo Pak Dianoman, Mbah. Ning nuwun sewu. Tekaku ana ing pertapan Kembang Sore kene jane ora saka niatku dhewe. Lah iki sing rada nyemelangi nang kene iki. Kok ora saka niate Raden Antasena, saka niate sapa? Mung nalika semono aku lagi nglakoni tapa ana ing kasatriyan Ngrandu Gumbala. Dumadakan aku entuk sasmitaning dewa ingkang dumuling ana ing Karna. Yen to aku didhawuhi sapa Suswita marang Begawan Sabdawala mapan meneng pertapan Kembang Sore, tanpa taliwara aku budal saka kasatriyan Ngrandu Gumbala goleki menyang ngendi papan dununge pertapan Kembang Sore. Bejo, bejane ngawak dene aku iso ketemu karo pertapan Kembang Sore lan suwita karo Begawan Sabdawala. Lah terus sampeyan suwita iki sing tak goleki ngelmu apa? Manut apa sing arep tak paringke tak tampa. Ngelmuku ngelmu ming cethek-cethek wae, Raden Antasena. Mbok menawa ora ana sing migunani tumraping uripe Raden Antasena. Sak kabeh ngelmu, sak cethek-cethek ngelmu tumrap aku bakal ana pigunane. Malah kula mangsa wong sing ora gelem ngopeni ngelmu cethek-cethek kuwi yen kebentu sing tawang utawa kesandung kesrimpet marang lelakon kadang kula malah terus kelingan ngelmu cethek mau iso dienggo ngrampungi lelakon mau. Ya apa ora, Mbah? Lah ya bener. Ya wis nek pancen wis duwe karekat lan tekad sing kaya mengkono aku mingkari nampa. Lah saiki ngene. Njaba kae akeh para kawula ingkang padha kepengin njaluk tamba karo aku, njaluk pangestu karo aku, njaluk berkah karo aku. Njaluk dayaku. Heeh. Kae wis do antri. Lho, gesang wonten ing Madyapada, Panembahan. Kula menika sampun kewowoken, kula menika sampun kewaregen nyawang dhateng tingkah lampahipun titah utawi sesaminipun menungsa ingkang sami gesang wonten ing alam padang. Kula menika sampun kewowoken nedha dhateng gempalaning jagat legiasining kawontenan. Mila estunipun ingkang kula jangka pendak dinten menika rawuhipun Sang Hyang Yama Dipati supados sak mangke anjabel dhateng sukmanipun ing abdipun Anoman. Panembahan. Nanging dumugi sepriki lah kok manah kula menika dereng wonten tandha-tandha kula menika badhe wangsul dhateng ngersanipun Hyang Mahanasa. Badan kula tasih ketingal seger. Lajeng kula menika manggenipun badhe gesang menika dumugi benjang menapa lan pejah kula menika benjang menapa Panembahan. Weh lah apik kuwi. Apik kowe iki jane takon ning arep njlomprongke aku. Liripun kados pundi kula badhe njlomprongaken panjenengan. Neng sing tak takoni iki malaikat wangun. Patiku sok kapan? Ngene ya, Man. Iki aku nek ora ngati-ati lek wangsulan aku diarani pendhita utawa aku diarani sawijining brahmana sing panguwasaku kaya panguwasaning Gusti. Mula aku moh. Aku mung titahe. Kekuatanku winates, kabisanku ya winates. Wong aku ki ya menungsa. Pitakonmu ki nek ditampa agal kuwi jane malah pamecut
yen tono pendhita ingkang lali marang jejere terus ngandhakake ngene lah entek-entekane terus disebut pendhita sing kaya ngembari panguwasaning sing akarya jagat. Mula lek ku arep pangsulan alon-alon ndak kleru. Inggih. Nek nganti lek ku pangsulan kleru engko cantrik-cantrikku do ngrasani, "Wo, Sabdawa kae jebule wonge kaya ngene, Sabdawa kae pendhitane kaya ngene." Mula aku ati-ati. Saiki tak omah-omahi saka wong urip dhisik. Inggih. Nek ora selak karo batine piyai sing lenggah semene iki mesti ana panuwun saka ngersane Gusti paringana yuswa panjang, paringana sehat, paringana langgeng lek urip ning alam padang. Kene ora selak karo batine lho. Inggih. Mula wong iki kepingine duwe umur dawa. Wong iki kepingine duwe umur dawa, ana wong tuwa sing padha ndongake karo wong mugi-mugi pinaringan wilujeng, pinaringan saras, pinaringan sehat, saged sumerep dhateng putra wayah. Kuwi merga kepengin umur dawa. Inggih. Lara goleke dokter. Disuntik men mari, men waras. Nek upama ora duwe kaya, njaluk tulung tanggane kon ngeroki. Men waras. Supaya apa? Umure dawa. Inggih. Ning saiki tak walik, kowe iki aneh. Anehipun kados pundi? Kowe iki dadi makhluk utawa titahing Gusti sing pinaringan yuswa panjang kok malah gresula pengin mati. Kuwi lho. Aneh ning kono kuwi. Man, wonten dawuh. Bayi lahir pletek saka guwa garba kuwi wis ditulis kodrate karo sing ngakarya jagat ning bathuke nek iso disawang lho. Inggih. Bocah iki iso dadi bocah rekoso, bocah iki iso dadi bocah mulya, bocah iki iso dadi bocah sing kepenak, bocah iki iso dadi bocah sing ora kepenak. Kuwi kabeh wis kinudrat marang panguwasaning Gusti. Mula wong urip ana ing alam padang iki anane ming nampa. Aja pisan-pisan gresula. Nek kowe pisan-pisan gresula upama kowe lagi ngrekoso dhisik utawa lagi ngrekoso sedhela, ngrekoso genep sesasi wis duh Gusti kok kados mekaten kawontenan kula. Kuwi gresula, tegese kowe ora iso nampa peparinging Gusti sing Maha Nasa. Mula akeh ulah agama sing ngandhakake nek kowe dong kepenak syukura. Ning nek kowe dong ora kepenak matur nuwun dene tasih dipun paringi berkah ngrekaos. Kuwi angel. Inggih. Angel kuwi ora ana sing do iso nglakoni. Racak-racake menungsa kuwi mulya sithik kowe ndase atos. Kowe ora tau. Kuwi biasane ngono kuwi. Ning nek ngrekoso sithik, walah le sujud, Man. Ya Allah. Nganti mbrebes mili. Ning nek kepenak lali kuwi watake menungsa. Inggih. Kula pitung-pitung leres. Lah iya, mulane aku omong apa anane. Dadi nek kowe diparingi umur dawa kuwi matur nuwun. Matur nuwun karo sing gawe jagat. Tegese kowe isih dipercaya urip ana ing alam padang, ngono. Matur nuwun, aja pisan-pisan kowe terus ngarah, aduh aku wis kesuwen urip matiku sok kapan lho. Terus sing tok takoni aku. Aku mau mula ngandhake nek iki nek ora ngati-ati iso njlomprongke aku. Terus sing tok takoni aku ora mulat karo kahanan. Ora tak petung, ora tok gelar, ora tak gulung. Dumene ngarepe cantrik pirang-pirang aku terus kumawasa kaya wong ngerti kaya wong pono. Mumpung didelokke cantrik pirang-pirang. Man, matimu dina iki, wanci iki kanthi cara ngene. Terus aku tak takon. Terus aku iki anggepe punakane sing gawe urip apa piye? Wah aku ki prunane sing gawe urip apa piye kok ngerti matimu ki? Wong mati uripe manungsa gumantung karo sing gawe jagat. Ngono. Mati uripe manungsa karo gumantung sing gawe urip. Menungsa mati ki ora iso dijangka kapan. Ana sing tenguk-tenguk langsung teksek ya ana. Oke kuwi. Ana sing lagi mangan keselak. Ming keselak sak upa lho. Ning nek Gusti ngeparengake dadi dalan matine kuwi ya akeh. Ana sing lagi ngitung dhuwit terus mati ya ana. Ana kuwi ora kok. Keselak matane. Ya matane para dhuwit pirang-pirang terus gleleng to. Kuwi ana.
pirang-pirang ngono lho. Ana sing lagi momong anake, ana sing lagi nyirami tetandurane, ana sing lagi ning sawah, ana sing lagi nabuh ya ana. Ning tak jaluk aja, inggih. Inggih mekaten. Ning kabeh iki pasrah karo sing gawe jagat, ngono lho. Wong ki nek wedi utawa wong ki nek pikirane tekan nggon pati, uripe ora tentrem. Wis to, manut wae. Manut jangkane sing gawe urip. Umurmu mung tekan semene. Sabdawala arep kowe dadi wong pinter ning umurmu mung tekan semene. Monggo Gusti. Menika kersa panjenengan kula namung sumarah. Ngono. Inggih. Dados penemban boten mangertos benjang menapa telasipun umur kula menika boten mangertos. Ora. Jujur wae ora. Nanging menawi tandha-tandha panjenengan saged ngendikaken menapa mboten. Aku iki pendhita e. Dudu pegawe BMKG. Nek pegawe BMKG iki iso ngrani, oh sesuk bakal ana lindu, sesuk bakal ana ngene ditengan kuwi mbuh tenan mbuh ora ning iso ngrancang. Lah aku ki ming pendhita. Tur gaweanku pendhita ngundung ki ora kok mejang ilmu akeh-akeh. Ngelmuku ya mung ilmu cethek. Niatku urip ana ing alam padang kuwi tetulung tapa ngrame, paring sandang wong kawudan, paring payung wong kudanan, menehi pangan wong kaluwen. Monggo aku tanpa pamrih. Lho deloken ya lho, kawula sing do antri semono akeh, do njaluk tombo karo aku, do njaluk apa-apa karo aku, ning aku ora njaluk sulih apa-apa. Niatku pancen nulungi marang sak pepadaning urip. Gaweanku mung ngono kuwi. Inggih. Ing menawi dipun tandhakaken menapa tasih dangu menapa sampun caket. Kowe meksa kowe iki. Aku semoh wangsulan ning kowe meksa. Sesuwe tasih dangu, suwe banget. Waduh, ora waduh. Lakoni kanthi seneng. Lho. Ngono lho. Dilakoni kanthi seneng. Nek kowe ora gelem nglakoni uripmu kanthi seneng, tegese kowe ora percaya karo Gusti sing maringi urip karo kowe. Dosa gedhe kowe. Aku wis kandha to bungah susah bejo cilaka sugih miskin lakoni. Kanthi seneng, ora usah dadak ngresula. Gusti kuwi adil kok, Man. Nggih. Kowe dadi wong melarat upamane diparingi rejeki sarwa sithik, ning apa-apa kecukupan mergo kowe syukur ngersaning Gusti. Lho, kebutuhanmu ora akeh. Kebutuhanmu ya dipaske karo Gusti paring rejeki karo kowe. Wis kuwi titenono. Arep akeh bandane, akeh bayare, akeh duwite, ning pengeluaran juga akeh. Kuwi wis pasti ngono kuwi. Dadi mesti padha karo sing ora duwe dhuwit, ning ming sithik pemetune iso awet duwite. Duwe dhuwit akeh, ning akeh pemetune iso boros. Ha ta? Wong didhetake iki godane akeh kok. Ngragati kono, ngragati kene ayo. Akeh. Karyawane akeh. Mengkaten nggih. Ha iya dadi yo mulane perkara iki aja nganti tok gawe bingung. Wis to pasrah wae. Arep tekan kapan sok nggon murid disyukuri. Kowe tangi lek saka turu esuk iso melek iso weruh kahanan pertapan Kendari Sada ngucap wae alhamdulillah Gusti tasih dipun paringi gesang. Ngono. Ya ra. Inggih, matur sembah nuwun penemban. Jumeplong raos sing manah kula. Nanging menawi kepareng kula badhe nyuwun priksa. Apa meneh? Panjenengan teparing dawuh gesang kula tasih dangu. Menika benjang jaman menapa? Walah kuwi angel. Kuwi yo njlomprongke kuwi. Nek aku omong kowe esuk tekan jaman iki, Man, warsa kalih warsa. Urung apa-apa. 100 tahun meneh luwih. Waduh. Waduh. Ya wis diterima-terimake Pak D, sok kowe gari untu tok. Nek umur semene kok tekan 100 tahun meneh. Lho tenan kok. Tenan ning Gusti iki adil lho. Keagunganing sing gawe urip nadyan Anoman ki anu umure wis abad-abad ditambahi sak abad meneh. Deloken awake Anoman isih kaya ngono kuwi. Isih panggah sehat, isih panggah rasa, isih panggah sembodo. Kuwi adiling sing kuwasa. Inggih, mugi-mugi ngaten penemban. Ora mugi-mugi.
mugi-mudi. Inggih. Penemban ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Sampun marem cemeplong raos ing manah kula. Apa meneh sing arep takoke? Aku manut. Nek aku iso tak jawab, nek ora iso ora tak wangsuli. Sampun cekap menika sampun marem. Yakin? Inggih, saestu. Monggo kowe tekan Kendari Sada, kowe engko terus grenengan, ana sing gurung tak aturke terus suatu saat kowe sowan meneh ganggu lehku ngaso mboten. Menika cekap menika kemawon. Raden Antasena arep takon apa? Aku tak takon ning Simbah tak jaluk maringi wangsulan ya Mbah. Aku kira anak Pandhawa. Pandhawa sesuk bakal nglakoni perang gedhe sinebut Bratayuda Jaya Binangun. Mbah, aku tak takon karo sampeyan, niatku dadi anak Pandhawa iki pengen belani para Pandhawa. Tak gadang-gadang nang jering perang gedhe Bratayuda kuwi sesuk Antasena iso dadi senopati mangrurah para Kurawa, yen perlu aku iso mateni Kurawa. Iki nggonku ngaturake dharma bektiku kalawan para Pandhawa. Merga Pandhawa ki wong tuaku. Aku ngrumangsani ora iso ndodhok, aku ngrumangsani ora iso tata krama, aku ngrumangsani ora iso basa. Monggo sing jeneng swargane wong tuwa ki dumunung ana tingkah lakune anak. Nek anak sarwa tata krama, unggah-ungguhe jangkep, basane ya apik, iso njunjung kalawan derajate wong tuwa. Ning nadyan to anak sugih blegedhu iso munjung ingkung gajah saben dina marang wong tuwa. Nek kelakuane mursal bedugal kuwi dadi jalaran neraka tumraping wong tuwa. Ning Gandeng Antasena kuwi ora iso munjung apa-apa. Niatku ya mung munjung besok. Mangsa kala aku iso nglabuhi marang para Pandhawa. Iso ora Mbah kira-kira nek miturut paningali Simbah Sabdawala panjangkaku iki kelakon ora? Tak jawab jujur ya Raden, ya Mbah, ora. Lho. Ora iso. Merga jantraning urip Raden Antasena iki ora kaya ngono. Raden Antasena iki ora tau pisah karo Raden Wisanggeni. Monggo Raden Wisanggeni karo Raden Antasena kuwi anak Pandhawa sing pancen nuwun sewu ndugal kewarisan ora ngerti tata krama. Ning tan kocapa sampeyan karo Raden Wisanggeni iki disebut wiji sejati. Wiji sejati. Heeh. Wiji sejati. Ya kuwi tukulan pepetinganing putra Pandhawa. Turasing Dewa sing siji Raden Wisanggeni, sing siji Raden Antasena. Tak critani. Nah iki ora perkara mati urip. Ning iki perkara jangka. Nek jangka aku wani ngaturake. Ya Mbah, piye Mbah? Aku sesuk kudu piye? Sampeyan ora piye-piye. Ming sampeyan sesuk kuwi bakale entuk kewajiban. Ora kok melu perang Bratayuda ora. Ning jagat iki ana dewaning angkara murka ingkang tasanggiri godha marang atine menungsa supaya tumindak ala. Ya kuwi balane Betari Durga sinebut baju barat. Aja baju tengah lho, baju barat. Oh, Mbah. Ha. Mongko ora ana sing iso ngasurake kridaning Betari Durga lan sak wadyabalane, kuwi sesuk bakal ana satriya ingkang pinatah nyirnakake Betari Durga, Bathara Kala sak wadyabalane. Dene satriya mau sapa? Aku ora arep ngandhakake petungen dhewe nganggo nalarmu Raden Antasena. Oh, ngono. Lah sebabe apa kakuk ora melu Bratayuda? Lah nek sampeyan melu Bratayuda, Bratayuda ki ora kelakon pirang-pirang dina. 20 menit Kurawa mati kabeh mungsuh sampeyan. Mergo sampeyan ki pancen didaya tenan. Saya sik len apa jenenge iki mangkat wong loro karo adimu Wisanggeni. Wah. Kurawa ora nganti 3 kedheping netra blasah kaya babatan pacing ngestina bali marang panguwasaning Pandhawa. Ning kodrating jagat ora kelakon. Mongko dewa wis ngudratke sesuk ana Bratayuda semene dina. Mongko dewa ki njangka kudu kelakon. Nek sampeyan melu perang Bratayuda tegese jangkane dewa bubar sing do wirang dewa-dewa. Oh ngono ya Mbah. Gandeng Simbah ki wong ngerti. Aku tak takon ya Mbah. Takon apa?
Aku ki tau dibedheki karo kawula ngrandu Gumbala seprene ora iso njawab. Bedheki apa? Apa bedane soto karo siti, Mbah? Gahaku. Kuwi satriya ning Sembrono Raden Antasena ki takon ki bab ngelmu. Kuwi rak ming bahane pelawak. Apa bedane soto karo siti? Apa tak anggap aku ora ngerti? Ngerti aku. Jawabe rasa, Mbak. Rasa. Engko ndak sampeyan malah kedalalun-dalalun tekan ngendi-endi ora prayoga. Lah iya takon ki sing apik ngono lho. Takon ki wong urip ki apike piye? Wong urip kudu kepiye? Wong urip ki janjane piye to Mbak nek miturut kowe? Wong urip ki mung 3 perangan kok, Den. Raden Antasena, 3 perangan piye? Lahir netepi kewajiban, mati. Wis cukup. Ora sawerna-werna. Lahir nek wis dilairake ana ing alam padang, kuwi awak dhewe kaya sing tak kandhake karo Anoman mau, manut marang pestening kodrat. Kodrate dadi apa? Kodrate kudu kepiye? Kodrate pangkate apa? Kodrate sugih apa melarat? Dilakoni kanthi ikhlas. Netepi kewajiban, manut karo kodrate nalika wis dewasa. Nek dadi lurah sing apik, nek dadi dukuh sing apik, nek dadi narapraja sing apik nganti rampung kewajibane, tegese nganti rampung lan netepi kewajiban minangka dadi lurah, dukuh lan sak piturute. Engko nek wis kuwi terus ngenteni mati. Jane wong ngenteni mati ki mung ngantri. Apa to sababe nek ning dunyane awake dhewe ning dunia pewayangan? Waduh. Ora apa-apa ngene iki bebas kok. Sing jeneng wayang ki tontonan, tuntunan, tatanan. Mula tuntunan ki disampar sandung, aja terlalu saklek le mejang ndak malah ora masuk. Karo Gojek. Iya, Mbah. Mula tak kandhake ning jenenge. Apa to sababe nek wong ratu nek wis rampung kok terus disebut mendita? Ana kae jane uncek ana piye apa ya? Kuwi jane padha uripe karo wong alam padang. Wong ki nek wis rampung dadi nuwun sewu, rampung dadi lurah, wis ora ndek pangkat apa-apa, mendita ngepeno barang sing nyata. Sing ora nyata aja dilakoni. Nebus dosa, manembah, salat, nek Nasrani ya ning gereja. Golek sangu supaya uripe sesuk ning alam baka kuwi kepenak. Kuwi jenenge mendita. Anteng, tajem, tapa brata, prihatin. Kuwi sipate pendhita. Dilakoni ora bareng wis pensiun kok malah cenanangan. Kuwi malah ora apik. Oh dadi tegese nek ratu wis rampung dadi ratu kae tembunge ingsun arsa mendita. Ngono kae janjane ora kok kudu dadi pendhita. Ora kan indi menika leres. Kuwi Sunda Raden Antasena nek wis rampung kewajibane dadi satriya, wis tuwa mendhita. Lho, ngrandu Gumbala diganti pertapan ngrandu Gumbala. Sampeyan mendhita ya wis menep rasane, sabar, ikhlas, ora gampang nesu. Tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung, adoh penggawe cidra, ngalah tan anggunggung diri, gawe senenging liyan. Kuwi watake pendhita, kuwi kudu dilakoni. Nek kuwi iso dilakoni, wah sesuk bakal nemokake pati sing indah, pati sing sampurna, mati sing kepenak, padang dalane merga sangune wis komplit. Ora ngono kok malah rasaku kaya kena ya, Mbak. Kenapa? Kena ngendikane Simbah ki mau kok njur aku malah iso ngrasake ngendikane Simbah sing sak tenane. Lah iya, mula apa-apa ki nek disampaikan dengan santai itu akan menjadi sebuah eksperimen yang akan mengena di tempatnya itu. Ngono ya, Mbak. Oh, dadi ora usah nganggo saklek-saklek. Ini mejang nek nganggo tembung sing rekoso malah penontone apa kae tembung apa ora kecekel nek santai ngene iki ora apa-apa. Simbah ki pendhita kok bahasane dicampur-campur. Lho, cantrikku ki ana sing saka Betawi. Ana sing saka Lumpang, Lampung. Heeh, Lampung. Ana sing saka ngendi-endi dadi aku kudu iso basa pirang-pirang. Nek ana sing takon karo aku nganggo basa Melayu, aku nek ora mlaku ora ketututan. Omongane kok malah kaya ngono. Nah, iki ngene. Gandeng wis sawetara nggone padha jagongan,
Raden Antasena karo Anoman kowe tak omongi ning ngrasa dadak ngarani aku ki wong sing seneng bedhek iki dilongkas ana daya. Lho, menapa inggih? Lho apa iya, Pak? Tenan. Daya iki mau jane niate mrene arep suwita, arep dadi cantrik. Ning ketoke daya iki wong getapan. Wong getapan, wong gampang nesu. Mengko nek weruh papanku sing sarwa kaya ngene iki, terus weruh wujudanku sing kaya ngene iki, mesti dhek ora percaya nek aku pendhita ampuh. Wis to deloken. Sinten kinten-kinten? Sapa Mbah kira-kira? Kowe ora usah melu ngerti, kowe tengok ning mburi kono. Raden Antasena ning mburi kono. Kae kolahku wis wiwit kosong. Cantrik kewajibane ngabekti karo pendhita. Aku ngabekti Mbah. Timbani, yo ngestake dawuh. Kebak, kudu kebak. Nek luber keke nggo rember, yo ngestake dawuh. Lah menawi kula kaparingan pakaryan menapa, Man? Kayu-kayu kae ya wis arep entek. Ora munyuk to? Inggih. Menek wit kayu sing garing-garing dipoteli, dipikul go munggah ning pertapan. Oh inggih, ngestaken dawuh. Kono do menyang. Niki dadi tak tresnani. Lah kok dadi malah aku dunekke wong loro saudon telu saurupan pendhita rupane kaya ngene kok mandi ki. Wo. Muga-muga mandya ucape Sabdawala Prabu Baladewa. Kaya aja kongas, kaya aja gembelo. Sampeyan aja rumangsa dadi nalindra terus ngidak-idak derajate pendhita kaya aku. Tak suwunke ngersani sing gawe jagat muga-muga mandya ucape Sabdawala. Bingung ra tekan ngomah kowe. Kalah kalih slamet tangga kula nika. Papat. Ayo. Sampeyan niku ratu Dudeng sama Ladeng kok kalah karo Pak Slamet. Ora caturan karo kowe. Lho ora caturan wong ning omahku ora caturan piye? Kowe cetha gawe Malik Maningalih Baladewa. Yo. Kowe Malik Maningalih Baladewa. Kowe kira karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngias karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Oh iya. Saiki ngene. Aku iso bali marang negara Mandura. Yen aku iso mateni Begawan Sabdawala. Lho iki perkarane apa? Ora ana masalah apa-apa kok mateni karo Sabdawala. Kula niku salah napa luput napa karo sampeyan. Ora sakokan gunung tanpa kuna. Ora minggat kowe cocok nenggala jeblok dadamu. Oh, sampeyan ora iso mlaku. Sampeyan ora iso mlaku, sampeyan ora iso tekan dindi, ngejejer kaya patung ning kono. Mandi ucape Sabdawala. Pragoto wonten dawuh. Iki aku napa iki? Iki aku napa aku ora iso obah wae. Tanganku ora iso dobake abote ra jamak-jamak. Oh, setruk dasmu iki. Malah mujek karo bendarane. Ha pripun? Peredaran darah berhenti. Cilaka niku ning wonten niku. Piye kowe disebdake apa piye? Mboten perempuan, mboten. Pragoto mati aku. Pragoto iki sing ngobah ming iso ming cangkemku tok. Mataku ora iso kedhep. Iki mbrebes kabeh lohku. Wah, pripun? Menjan nika senengane ngeyel. Pun kula kandhani ampun sembrono karo pendhita. Kembang sore sampeyan disebdake niki wau mandi. Aduh mati aku Pragoto. Wonten dawuh. Awakku piye iki? Mboten ngerti nggih normal mawon. Lah kok ora iso dobake babar blas. Pripun lho ya ora ngerti. Pragoto wonten dawuh. Ora wawahe lho 200 kaya ngoten kok. Lho ora Pragoto tak ajar kowe. Tak ajar kowe. Wo ayo. Meso kalah nggon aku. Edan. Siji, loro. Kok dikilani? Piye? Pragoto mati aku. Pun saniki ngeten mawon sampean mboten sah nesu, mboten sah bengok-bengok. Ning nyuwun ngapura karo Begawan Sabdawala. Ora sudi. Nek ora sudi sampean kaku ngenten iki terus. Napa sampean kundur teng Mandura kula junjung? Lah mboten wangun to. Mengke selak
sumebar dumugi pundi papan Prabu Baladewa setruk. Lah cilaka to. Aku ki ora apa-apa. Lah ki nyatane ra iso obang ora apa-apa piye. Ha iki ana Ratu Mandura kok. Kena setruk ya iki. Pragata nek aku iso obat tak tapuki cangkemmu. Muja-muja iki Ratu Gustine, mboten muja-muja kene nyatane. Lah aku kudu piye? Nyuwun ngapura. Njaluk ngapura karo sapa? Begawan Sabdawala. Ora sudi. Arep aku kabeh ngene iki ora arep sudi njaluk ngapura. Wis nengke wae Pragata. Wis ben yo ditinggal wae. Tinggal lunga wae rasa dadak ditambani. Ora wedi. Ora wedi piye to? Pertapanku iki demite akeh banget. Ana sing demit wedok wuda. Wah medene. Ana sam nganti diparani terus diganggu. Waduh. Mbok aku wae. Oh, piye? Pripun? Aduh mati aku. Pragata piye? Pun sampeyan niku mangendika. Penemban kula nyuwun pangapura. Aku kon muni ngono. Nggih, mengke tak diwaluyake ditambani. Nek mboten ngoten sampeyan mboten ajeng ditambani mbok yakin. Penemban? Ha, ngoten. Alus. Penemban. Aku njaluk ngapura. Apa ana umume wong njaluk ngapura kok ngoko? Basa. Basa. Ayo basa. Wah tutuk kowe. Basa niku Penemban kula nyuwun pangapura. Nyatane ya digdaya tenan kok. Pun nggih pun ngendika. Aku ora sudi kon basa. Pun to mboten sangae. Niki sampean manut kalih kula mawon. Nek mboten manut kalih kula, malah cilaka sampean. Pun nggih manut kalih kula. Yo. Penemban. Apa Prabu Baladewa? Kula nyuwun pangapunten Penemban. Njaluk ngapura. Iye. Statusmu apa nang kene? Murid. Murid kaku terus lho, tenan. Kaku niku nek ana sing nggo nglemeske ora apa-apa. Nek kaku terus ayo apa. Kaya nggawa genter. Waduh. Wah, mboten sahuane tenan wonten mawon. Penemban, kula nyuwun pangapunten. Statuse Prabu Baladewa ning Pertapan Kembang Sore, kula siswanipun Penemban. Kula muridipun Penemban. Lahir batin, lahir batos. Nek tak tambani sampean ora mblenjani, mboten badhe mblenjani. Nek ora mblenjani tak suwun ngersaning Gusti Prabu Baladewa puliya kaya wingi uni. Wah, setan manusane jajalanat. Wah, dapure kaya ngene kok. Pintere ra jamak-jamak iso gawe awakku kaku. Iso nambani karo aku. Wah, edan Pragata mulut orme ora kobol duser lho. Ora wangun babar blas. Waduh cilaka iki. Nyuwun ngapunten lho Penemban matahipun kados mekaten Prabu Baladewa. Apa? Lho, kok wis apa? Lho. Lah aku kon piye? Sampeyan mau sumpah apa? Dadi siswane Sabdawala. Ya, aku dadi siswamu ora apa-apa. Njaluk ngapura karo aku tak tambani. Iya, mergo sampeyan wis tau janji, wis ngucap janji bakal dadi siswaku. Iya. Kok saiki ngoko ngono terus piye? Ora ndek tata krama. Lho, aku ki ratu. Arep ratu aku ki pendhita, sampeyan dadi muridku. Ora kena murid karo guru kok. Sak penake dhewe. Wah, ya dibedake. Aja dipadha. Ora iso kudu padha karo kancane ndak marahi kemeren. Ora apik. Wis, ora gelem basa. Basa. Kula turi basa. Kula sing tratapan kok malah kula niki pripun. Ora gelem basa, tak sebdake lempoke. Basa. Iki. Wah, edan. Wah, mak tratap aku. Sawise basa apa pantes? Murid kok ngadeg kaya
karo kancane Malang Kerik. Ayo ora Malang Kerik, sing tata krama. Nini ora utah Malang Kerik. Sampeyan niku nek ngonten niku lho niku sing tratapan niku andhari ngayale ra jamak-jamak ora. Terus apa pantes nek guru karo murid kok ngejejer padha-padha adu arep kaya wong perang lungguh ngisor. Wah, Pragoto iki kok dadi kaya ngene kanane piye? Pun lenggah ngandhap mawon. Napi to? Lenggah ngandhap mawon. Lenggah ngandhap mawon. Pragoto iki menungso ra tataran ratu Gustine dicandak dibopong dimbrukke. Sampeyan nek ngeyel kula malah ngrekoso. Ngapurancang. Wah, kok syarate akeh men. Lah ngonten lah malah. Sampeyan niku nek sowan teng mriki niku nemeke nek entuk ngelmu-ngelmu sing migunani malah becik, kedadiane malah apik ngoten. Inggih, Penemban. Wis tenan. Inggih, saestu tak tampa oleh Muswita. Ning saiki ora wancine aku medhar ngelmu, ora wancine aku mejang kelawan siswa-siswaku. Mergo tontonan kawula semono akeh kae padha ngenteni titiwanci tak timbali padha kepengin njaluk tombo karo Begawan Sabdawala. Inggih. Nyatakake ento Kembang Suri kene iki ana pendhita sing ngampus jenenge Begawan Sabdawala. Amangkono pancen kepara nyata jebul kowe nyeng madheg Brahmana. Sabdawala. Dina samengko kersane anak Prabu Duryudana, aku kinen mboyong kowe praptana negara Ngastina. Nek kowe gelem ayo ndang mangkat, nek ora aku wis gawa para sata Kurawa segelar papan. Yen kowe wangkot ora gelem tak boyong marang aku wis mbatin. Pertapan Kembang Suri mau ana kupu sing padha mabur ning ngarepe Begawan Sabdawala. Nandhake nek kuwi ana piyayi-piyayi luhur sing bakal rawuh, sing bakal paring katentreman, sing bakal paring kabagyan. Ning bareng ilang kupu sing tak delok mabur ning ngarepe Begawan Sabdawala kok ganti laler ijo. Monggo laler ijo kuwi dadi pertanda bab sing ora apik. Lah, Ndara Dasih iki Penemban Duna rawuh mrene arep meksa karo Begawan Sabdawala. Nuwun sewu Penemban. Neng pertapan kene aku sing duwe panguwasa. Nek sampeyan arep meksa karo Begawan Sabdawala, aku jujur wae aku ora bakal gelem tekan negara Ngastina. Lho, nek ngono kowe wangkot karo aku. Ora jeneng wangkot. Sebabe sampeyan ora ngerti tata krama, sebabe sampeyan ora ngerti unggah-ungguh. Arep mboyong karo Begawan Sabdawala kok tembungmu ora kepenak ana ing kuping. Nek tembung sampeyan menika nganggo unggah-ungguh, nganggo tata krama, mesti wae aku gelem diboyong marang negara Ngastina. As, rasa dadak tata krama, rasa dadak unggah-ungguh. Ameng karo pendhita gunung karo wong desa kaya kowe kok dadak tata krama iki tata krama sing kepiye? Kowe ora nyawang karo aku. Aku ki piyayi luhur. Aku ki her. Aku ki mujangganing nata. Kowe yang pendhita gunung kaya ngono kok dadak tata kramane. Ora sandak tanggo tata krama sing kuwi ganti kowe gelem budal apa ora? Ora gelem budal, aja kelakon dosa. Pertapan kene tak bumi angus legane atiku. Raden Antasena, piye Mbah? Sesone nek ora tak dawuhi rasa sok gleleng ngono kuwi ya. Masalah tekan ndi mesti gawe perkara. Iki mau nek tak nengke wae sampean ora bakal iso mangsuli pengendikane Simbaduna. Mula wong kaya ngono kuwi apike dijupak, wong kaya ngono apike diajar perkarane. Tegese nek ana pengamu ing Prasa Tukul arep gawe geger pertapan Kembang Suri, aku karo Pak Dianuman sing sago gawe tentrem. Ora iso gawe tentrem pertapan Kembang Suri pecaten lek dadi cantrik. Nek iki para cantris bubar kabeh saka pakartine Begawan Durna sing gawe ontran-ontran ing pertapan Kembang Suri. Nggih. Aku derek mlebu pertapan ya wis taken dawuh. Setelno prau layar. Oh nggih ngestaken dawuh. Aku ki nek mlaku nek ora diriki prau layar iki rasane kaya ora mendayu ngombak. Oh nggih. Ngestaken dawuh monggo kula derekaken yo. Pokoke arep kahanane kaya ngapa atine digawe seneng. Mergo seneng kuwi obat sing mujarab kanggo nyingkirake penyakit. Nggih, ngestaken dawuh. Yen kowe duwe penyakit kadas kurap gatal jamur, atine kudu seneng. Oh nggih, ngestaken dawuh. Setelan dilebokke ning player. Nggih. Wis ora kok nyetel. Jalanipun kados pundi menawa? Oh, goblok ora. Kuwi ora ana nyenile.
Nggo nyenil kuwi dipecet. Engko rak mbukak dhewe terus dilebokke ngono sijine. Oh nggih, ngesaken ta. Engko rak muni dhewe ling gedhekke nggen pundi. Nengo wae engko rak gedhe dhewe. Iki nek cara aku isin. Ayo kurang yo. Aku kalah karo kowe. Lho aja kalah sik. Kalah aku. Yakin aku ngaku kalah. Ora isin apa kowe? Isin ngopo? Delok wong semene kok nganti ngaku kalah. Ora wirang. Lah, Ora isin. lah. Icin dienggo melem ilang. Apa? Icin dienggo melem ilang. Anggere mlipate melem icin iki lah bakal ono. Ya saora-orane gelut yo. Saubengan ro hubungan. Aku lagi cangu. Gelut ra sanggo-sanggo nggo kekendelan. Oke. Nek ora celu-celu ning antem. Yo. Soale kok antemamu bantel, kan aku tak antem pican modal tenan aku. Yo. Lah celu-celu. Yo. Ngerti aku Pak Demu. Yo. Yo. Udus kowe. Ora nggo gamelan. Lah cah do kecel ketoke. Oh iya. Ngene iki wucu. Awas. Us. Nanti iki Nang kene. ora entuk nyilem. Oh iya. Coli kebacut. Ora nipo kowe. Akarepmu? Nipo. Oh iya. Ah, men ketok aku lodo menangan. Oh iya. Jandak cilai set jegluke lemah. Tiek gajah laine. Ngopo, Dik? Janggutmu atos banget ya. Sikilku kalah manjan. Mundur. Ah, yo. Ya. Loro. Heeh. Semono wis cukup. Ya. Kebantelan ya. Nggon cangkem iki mau. Ya. Us. Wut edan. Ora lunga. Aku men kaya kowe. Ayo nek iso endo ya Asem ya. Ah, ya sing do nguyuh-nguyuh sik ora apa-apa iki jek suwe. ora Mati dinengku, mati kowe. Aduh suwet. Nggo gaman. ya. Tenanan ora? Ora. Oh ya. Waduh. Cak entuke iki lho nyile bakul degane. Oh iya. Aku nggawa ora? Cak kalemu. Ya menimbang nggawa ya. Ya. Wah, lame iki. Heeh. Sik. Hop. Wis kalah kok hubuk. Aku Kiai Celkel. Apa? Kiai Celkel. Celkel ki. Celkel. Ngeglati gluk. Oh. Circle. Celkel. Udus. Anjukane. Ya juga. Apa kuwi? Cetok. Ya. Anjukane. Lho. Apa kuwi candal? Sandal kok nggo pusaka. Iki lentuk nang candalan. Mawa cahya. Waduh. Dir. Kok bathuke kok abang. Kok njur biru, kok njur menjoto. Mundur le. Liyane men tumandang karya. Loh. Untuk Cino ngapusi man. Ngapusi apa? Jalane alon-alon bantul banget nutuk ndas kula. Nganggo linggis. Kula cuma nggaken. ya Cultayu kalah mundur. ngerti aku. Kalto Malmo kalah mundur. Ngerti. Dulmo ganti kalah Mundur. Sapa sing arep maju? Ora cengenge sama. Ora sasapen ae dhewe sampean geguyu kali kula. Arep maju po? Ngomong suwe.
Anoman kalih karo Antasena. Anoman Antasena. Nenek Kartomarma Surtayu dudur-dudur mogati do mundur ning Citraksi aja digawe enteng. Arep maju kukula